CHGB Record mempersembahkan guyonan campur sari, Cak Kartolo dan kawan-kawan mengambil sebuah cerita Sanggar Tari. Waduh, kula ngrungokaken sampean sampai kejelungup-jelungup. Sampean wau nembang napa? Iga, Dik, nangis. Kok seje ya nggonku lek ngono iku nembang. Lek mriki nangis nggih. Nggih. Waduh, ngrungokaken swara sampean ngeres, Mbak, Mbak. Kayak mangan ondo-ondo campur geragal. Melas-melas, ngoten lho. Napane sing melas? Nggih, suarane niku lho. Ngoten lek ditanggap, ditekakaken ngoten kangge telung dinane. Telung dinane ya apa sih? Kangge nyunat ngoten ngantos pinten? Sampeyan niku ngomong pun cemplang-cemplung. Niki kula nggih ajeng tanggapan lho. Lho. Kula niki lak takon bab menawa kula nggak ada kajat sampean kula kenging nembang kali campur sakri niki. Jane jenengan niku lho saged ngomong napa mboten sih? Campur sari kok saged campur sakri. Wong sing ngomong dheke lho. Ngeten niki wau kula nggih ajenge tanggapan. Teng pundi, Mbak? Teng India ngriko. Kok nang wong iki konslet ya. Teng India oh sing prapatan dodol martabak niku ta. Nggih, India mriko Oh, tapi nggih. ning anu napa? Kajate sunatan. Oh nggih, nyunataken sinten? Nggih. Nyunataken bae ya, eh. Kok mbae? Lah rumiyin dereng disunat. Oh lali. Alah alah ampun. Oh, tanggapan sampean kok apik-apik. Nyunataken kok mbae. Sampean budal ta? Niki dijemput napa budal piyambak? Lah niki tinteni bapake nok nisore. Oh, teng mriko. Tol. Misale tol. Oh sing beto tas kresek wau. Mpun nggih. Pun gak ada motor ta? Lek gak ada kula utangi. Enake dhewe wis tak. Nggih ngomong-ngomong iki mau jenenge sapa iki? Wah, aku biyen yo kepingin duwe bojo penyanyi. Soalnya tak prediksino, wah prediksino. Tak perkirakan aku dadi bojo penyanyi mesti 3 wulan iso tuku omah. Tapi omah rayap. Tapi rasanya hatiku mung aku kenal penyanyi ini, wis entek kebon iki. Wong sing dhisik nyekeli kok wis entek kebon agung. Kebon sari, kebon binatang gawane. Memang cita-citaku biyen kuwi dadi penyanyi. I wanted to be a engineer. Loh. Kula insinyur iku. Tak bagian mesin. Nah, kepingin dadi penyanyi, tapi ternyata saiki aku dadi pembantu bupati. Tapi gak ono kantor. Ono pawon. Tapi wong sing penting gak nyambut gawe, tapi saiki wis pensiun. Lah saiki wis glendang-glendung, iki kok iki mang wong iku manan diparani. Kok mlebu nang gerombol. Nang penyanyi ta wong sampel kok. Lek ndelok suarane, lho iki kanca dhewe. Wah, iki buntut ae. Rasamu laron ta buntut iki. Numpak apa, Cak? Aku mang mlaku rene iki, Mang. Lho ya aja mlaku jaman koyo ngene kok mlaku. Lah kan didit iki. Ya carane supaya gelis ya mlayu no. Kok mlayu. Kon niku wong kancane tet kepethuk kok. Kon mang kepencut arek wedok iki, Mang. Gak kepencut, bareng nembang aku rasane eling sing dhisik. Iya. Iya, sing ketemu nduk kuburan lho. Kon mang tak dolop teko dawan iku bekas kuwi lho. Cara ndi? Kon iku cara ndi dolop iki? Iki cara Surabaya dolop. Tak dolop. Oh, bekas. Iya, bekas kuwi lho. Bekas pacar ta? Lho, ya enggak ya bojo. Iku bekasnya bojomu? Iya, idene ngono sajane perbedaan mbak aku, adoh. Oh, gak padha. Iya. Terus dhek nang sinden, lah aku penyanyi rock. Rock apa? 1003. Mangkane. Wingi marip ngulon kok moyong-moyong. Lah iki mang lagu aja cidrok dinyanyekno. Iya. Iku mengandung sejarah mbak aku. Terus riwayatnya gimana tuh? Iya niku kan sisiran no, waktu no SMA. Terus? Duduk aku SMA, duduk bekas SMA lah aku lho. Terus bekas apa? Lho sisiran di sekolahan SMA aku lho. Tak pikir padha SMA ri. Terus Terus kono cidra, akhirnya tak pegat iku mang. Ya mesti citra wong iku mang kaya mbulan. Awakmu buruk kaya kelerek. Lah kon ada maksud ta enggak? Eh? Nek kon gelem genteni ya gentenono. Wong ambek aku kanggo mek 3 tahun. Lah biyen kulane piro? Ngawur enggak iku mau dipapak sing lanang kate tanggapan. Wis rabi maneh ta? Lho. Tri. Kon kok ngotot? Ngono sama cicil. Ngono sing lanang kecewa sing lanang. Gak iku aku kenal iku lak bojone iki lho, Mas SS iku sapa aku? Iya. Iku ngono lho. Mbok kate nandi mang. Wis ayo golek rundingan sing oleh dhuwit Nuri. Lah apa? Iki lho ana gerdu didol iki. Awak dhewe entertainment. Ya golek-golek sing rekam-rekaman ta apa? Heh? Golek rekam-rekaman. Wis kakean ri. Nah, tapi awak dhewe iki dinanti ambek masyarakat. Iya ana desa-desa ana sampe nang luar Jawa. Heeh. Wih, kasetmu akeh lho. Anu lho kaset. Eh? Kaset. Oh ngomong kok iso klira-kliru. Nah, Kon iki wis sarapan apa durung? Aku iki nyegal sembarang lho. Gak ngene, yang penting refreshing. Iya. Artinya itu penyegaran. Kon adus apa sedina ping 4? Lho, aku mari cuci muka. Cuci muka nduk salon. Lho, nang jeding raup. Istilahmu wis cuci muka ta. Kon gak petuk. Iku arek sapa? Momon. Oh, momon sing lemu arek anu arek pertemuan kuburan. Aku wedi awak lemu-lemu iki. Apa? Contone akeh. Lho, Iya. wong lemu iku wong makmur iki. Ya sanang pangane wis lancar. Makmur apa niku? Apa? Gak tau siaran TV sih. Oh sing gula-gula gitu. Oh iya. Oh jemutene kancamu ta. Pak tadi. Loh, Lho lah iki nah, panjang umur. Bang. Awakmu tak dolop. Wah, niku. Iki sere dua mang dolop saiki dolop maneh. Iki krungu ya pancen dikandani ya teko. Kamu ya aku nak mburimu kok. Lah ngono kok meneng ae. Ora ngenteni oleh nungko sih. Jare kabar-kabar iki awakmu teko Sumbawa. Iya. Iya Sumbawa kan. Sumbawa nang omahe. Iya. Iku lak Sumbawa Kunati. Wis gak oleh teror blas arek ndok omah. Sumbawa Lombok ngono lho Ri. Oh, Iki ngene para kadangku kabeh. Iki nyantri Pak Leman dile wis ngomong mali gak karu-karuan. Iki popo ketemu karo sliramu kabeh ya. Aku tak ngomong. Iya, ngomong apa durung mati, Wan. Kon iki alup-alup ngono. Lah wong ngomong ae kok leren ditawakno. Mosok riyo lek loro ape dipateni kon. Rek ngomong rezeki-rezekian, ngomong kenduren-kenduren ngono lah. Ngono. Bicara yang berguna. Ngono lho, ngono lho. Bicara seperlunya ngono. Ngomong apa? Ngomong Jawa emon. Aku ate ngomong Dayak iki. Ngene lho para Mino. Kon niku ndelok aku ambek Kartolo sangat iwak ta. Iki nek kanca apa istilahé kanca? Ngene lho. Mitra ta. Mitra. Mitra. Lah mitra iku saiki dadi satpam ngono. Iya kok omahe lore karang menjangan. Ya wis para kawang-kawang ngono. Lah iki kan aku saiki dadi lho kreo sing Kreon. Kreon iku lho sing kok anune AC iki sih. Kudu kreon iku lah. Oh kreon. Sing wong tukang nek ana arek sing kepingin apa pinter joget iku lho. Oh, pelandang ta. Iya. Iya, ngawur ae. Sapari pelandang. Makelar. Iya. Ya apa sih lho? Sing ndi sih? Arek-arek kepingin sing khusus nang aku. Kreografer. Apa iku jenenge? Pager, pager ta? Iya, pager iki lho. Oh, oleh borongan pager. Pelatih-pelatih ngono lho ah. Iya, pelatih. Ngomong cek angel ya. Pokoke atik latihan nduk nggonku kan tak delok areke. Oh, guru ta iki? Guru. Ngelatih kan? Lho ngelatih. Aku tetep kerekku apa? Iya. Wis tetep nang nggonku kabeh. Lah lek kon tetep kerek ya padha rupane mbek. Lah pokoke ati latihan nduk nggonku agake tak delok tak dandani gak kena tak cukleki tangane. Yo aja ngono. Melajari tari apa ae? Ya macem-macem. Guru kudu sing sabar. Sabar. Lek gak sabar muridé gak ono. Iya. Tari apa ae macem-macem? Ya ditari rabi barang. Ya artinya tari kreasi baru. Oh iya. Dadine cek arek-arek sing duwe jiwa seni iku iso berkembang ana bakate. Iku lho, Jaimin sapa? Sing kok teko Jabar Jaimin. Oh, iku. Jai telur. Oh, Jaipong, Jaipong. Oh Jaipong. Oh Jaipong. Jaipong iki pokok wani goyange. Oh, goyang. Oh, tadi nek arek goyang ya. Arek wani goyange. Nek arek cek bisa goyang dicekel bangkekane diocak-ocak ngono. Iya. Iya. Goyang lho, Rik. Pelatih nek gak iso ngono ya murat-marit lho, Rik. Iya, iya. Iya. Ya nek kon nglatih arek wedok aja kon cekel cak-cek. Tapi ya Gak sembarangan. ditenono mon. Iya ya apa? Lek goyange nemen terus ambek iku wong mabuk. Ya enggak. Dadi sing tak latih piro ae pisan. Ana piro? Sing wis dadi iku. Piro? Sing dadi gawe ae loro. Oh, dadi gawe kok berarti ora cilono. Tapi ya kenyataane ya akeh sing dikirim nang luar. Iku sapa iku? Oh, didikane momon ngono. Oh ya sing dhisik tau dikirim nang Kolombia telu. Iya iku. Iya. Mati ngono. Lah arek wis gering kok kan rono. Ya sing waras-waras ngono lho, Mon. Arek kaget, kan gak tau mrono dikirim rono. Aku weruh ana apa? Cita sing nang Malaysia ya kirim ya. Iya. Ngopo lho kamu? Apa iki njaluk latihan? Latihan. Aja lho. Kon kurang siku ngremomu. Iya, sikilmu lho kurang mekek, Iya. kurang mekeke sikilmu. Kurang begal. Wong kon nglatih ya ngono, ngremo ku sing asli Jawa Timur. Tapi lah tak kombinasi kok. Campur-campur karo sing dhisik. Takon kan apa? Asline tari-tari kuwi lho. Oh, tari-tarian ya asline awake dhewe iki. Bisa jadi beber mon marai ruwe kok. Iya, iya. Gak perlu Bersaing kok bersaing. Kamu kok pas ngedekno sanggar dhewe awakmu. Saiki wis mari ngedekno CS-an lho. Kayak Bali, tari Bali ngono. Apa? Ya delok baline. Heeh, ngono lho. Lombok apa Bali tahu? Banten ta? Iya, Banten. Gak kon iki pelatih ta marung kon iki. Ngremo iku sing bener. Lah, Bali ku istilah Bali ku tari pedet. Oh. Tari pedet. Tari pedet. Pedet iku duduk pedet. Tari apa? Sing ngene iku sih. Iya. Iku petal. Nah, iya iki lho, Sing tari ngerti ku ya pelatih ngono iku. Apa? Tari apa? tari pendet. Pendet ta. Pendek. Pendet. Ngremo iku lak ngene sih sikune. Ah. Iya, kamu kurang siku. Padahal tak gawani meteran lho arek iki. Mosok gak siku blas arek iki. Sing dhisik ilang dicolong ponakmu ngono. Ngono kang pancen kono. Ciri tukang kayu. Surabaya mremo ya. Ngremo. Nek Bandung. Bandung iku Jaipong. Oh iya ya, nek Sumatera. Sumatera iku gegeran. Iki lho. Oh iya nek kono rame lho. Kok Lek Mojokerto lho aku ro tarine sing asli. Apa-apa? Gendirit. Oh iku lak gendit sing iku lho sing ngentirit. Apa iku ri? Ngentano banjir terus minggat ngene iku. Eh mon kon iku guru temen ta mon? Temenan lho aku lho. Ngene ponakku jange tak lebokno rono. Engko Sing dike Sing ndi? Ponakku sing miring iku lho. Wah, arek rematik iki iso kon ngajari rematik iki. Lho, kon iki guru tari ta tukang pijet? Temen, guru tari aku. Oh, lek mijet guys. Ah, masih bebek musik lata, tak latih nih. Ojo. Mare perkara. Pelatih kon iku paling ya namamu terkenal iki menurut Jawa Timur tok mesti iya. Lho, aku Jawa Barat iso ri. Jawa Barat, Jawa Timur. Jawa Tengah iso. Jawa Tengah iso. Cuma ya gak tau kebayar iki gila. Aku satu Soale durung foto wis nyengkre tadi. iki lha apa iki? Saiki ngene ya, kanca-kanca. Kudu menyadari tak inggati dulu ya. Kon kate nandi? Aku jek puncak-puncake kon ninggati. Mosok iki koyo ngono gak klimaks blas kon Aku iki. jek seneng-senenge ndelok kono ninggati. Lah iki aku tak inggati awakmu sebab aku duwe Iya. anak buah sing anyar adik ayu pisan. Bojomu? Iku perlu tak perhatikan. Bojomu jek durung bapak bojomu. Keguguran ngono. Lho, wis ta. Bojomu iku sida kebian gunung ta. Enggak, Gula gugur gunung ri. Artine anu, lemah kandungan, lemah kandungan. Oh, lemah. Kandungane ana lemahe ngono ta. Nah, artine iku angger lahir iku di luar kandungan ngono. Dadi Mon. Mangkane dadi wong lan sing teliti kok sampe nok luar kandungan iku lho ya. Iya, lah bojoku kan bobote nok kene. Lah lahire ku ado ngono lho, lho kon niku. Oh, ngene lho. Wis Wis tak motone inggati. Sesuk kon tambah ngrusak bojoku sesuk ya tak inggati kon ya. Kon dadi wong lanang motomu wis remeng-remeng sing ngotot. Sampai wis tah sampai luar kandungan yo. Kon niku sik nutup ngono sih. Kartolo gak ngerti luar kandungan. Luar kandungan istilah luar kandungan. Apa? Bojone iki lak mboko tuwa. Nglairno nok kandang. Ngene lho, dadi anak ya pancene lemah kandungane. Anak iki jane ngono akeh. Ya go nang Telkom lho. Kurang Telkom. Berhubung lemah kandungan dadi ya nuwun sewu ya, tilang donya lho. Oh iya. Oh, mati ta. Mati. Jenenge wong tua kaya aku sampe riyoyo lho nyekar anak nggo kembang sampe rong karung lak kakean anak. Lak kakean anak iku. Gak sik, mon. Sik, iku gak nyekar, Mon. Apa? Kulaan. Lah wong kakean anak tak inggat rek yo apa. Wah, arek iki. Dhek karo nek pelatih. Tapi guru tari lek awake lemono gak iso lemes. Gak iso lincah. Iku kudu dikurukno dhisik. Dikarekno belung karo kulit tok iso apik iku. Aku kok gelem nerusno karirku to. Waduh, Wah langsung ngalang-alangi momon. Kuwi Lah- iku panggilan nang Jakarta ku. Dipanggil apa? Kon ngeruk kali niku. Kon iku guru tari ta ngeruk kali. Eh, ayo saiki ngetutno nang gone momon ae. Lah apa arek kudu ditutno? Lho sik eruk jotoke ngono lho. Arek iku gak mesti mlebune kok. Heh. Gak mlebu ya? Kadang mlebu ditutno mundur balik arek. Masa omahe gak sedeng lho kok ngene iki. Ngono ta? Iya iya rene. Nang omahe. Ya ya. Ya ya. Aduh, aku iki bingung karepku dhewe. Urip bujang ki nek tak rasa-rasakno kok dadak suwe tambah perot. Kok perot? Repot. Pepet. Serba salah. Apa maneh aku ki jiwaku jiwa seni. Lho, ya apa? Lho lah penari sing ngomong Jawa Timur sapa? Sapa? Ya mbok. Aku nek wis kadung nari ngono wis wong pendek kerutuk-kerutuk-kerutuk. Wis roboh kabeh. Tari apa ae njaluk tari apa? Jaipong, kreasi, tari klasik. Klasik iku gak enak aku. Soalnya kaya wong luwe perasaan. Tapi ya ono apike. Iku paling halus. Halus mana ya kertas gosok. Sopo sih iku? Dini, Oh, lho Mas. Waduh. awakmu kudu matur suwun mbek aku. Iya, Mas. Dengan kehadiranku awakmu iso tak ubitno ya toh? Iya, Mas. Nyatane wingi aku ya pijet ya kesleo. Kon niku namamu rak iso dikenal lak perkara aku sing ngelatih lak iku jenenge aku sing ngubitno awakmu. ah. Iya, Mas, tapi jangan menemen wingi ngobetno kecemplung got ya aku. Oh, pasti iko ini sing umum dadi umum iki. Orbit. Iya, tak orbitno. Heeh. Makane tahun ngarep iki aja atik nang ndi-ndi. Soale ndi apa, Mas? Lah wis kan wong andek-andek ya. Ya. Masa, Mas? Gak, tapi kon ape tak gawa. Apa? Sampe ngomong, Artine sing kenal lho ya ngomong gawa-gawa iku gawa ya apa? lho apa jare permintaanmu sih? Lho, Artine kon minta aku kaya apa ngono. Lah permintaanmu iku apa ngono. Jadi aku aja sampai walaupun aku gurumu, tidak ada batas guru dan murid. Ngono. Ya iya sih, ya kudu ngono. Kon dhewe sing tak perhatikan kon dhewe. Nah, antara murid mbek guru nek kurang akrab ya ya. Oh, apa? gak iso sinkron. Mas, awakku sakmene iki wis cukup apa? Cukup. Iku meneh di stagen. Stagenmu cekak yo apa 2 kilan ge stagen ngono. Saiki ku gak stagen, Mas. Apa iku? Nggawe korset ae, sampean ngarani centring. Ya apa rek? Apa? Nginceng ketatap jendela. Lah parare kok. Rek wong aku durung apa-apa kok iso. Ya apa? Ya durung apa-apa didolep maneh iki. Wis. Lho, monggo. Kok nungka-nungka sih rek? Momon wong mriki ta. Lho, murid baru ta Mas iki? Eh? Murid baru ta? Kanca niki. Kanca. Oh, kanca. Eh? Ya iki muridku sing tak perhatikan. Lawange dikancing kon ono jero kon bobol wowo. Gak ngono. Pancen wong wis bolong kon. Ya tapi nek percok gawe liwatan. Iso apa, Dik? Lho sembarang, sampeyan ditari napa? Bisa menggorok. Lho, Delok penarine. Kon iki tumun tari sampe mengkurep iki. Tari merangkak barang. Mas, nek mengkurep niku mboten tari niku gulat niku. Iki lho ono tari Dik, pelajarono, tari melungsing. Wah, kula nggih gadah tari kok. Tari kerupuk. Mulet. Kerupuk nek digoreng niku lho. Bareng ndi? Mamula lek murite momon kan sing koper. Lho iya apa kok iso ngono? Kon delok gurune sik, lho. Wong gurune kaya ngene, murite ya dadine kaya ngono. Tari mremo, Dik. Ngremo. Lho, ngremo niku enten kalih. Boletan apa Surabayaan? Boleh. Nek boletan niku aja nyekruk. Iya sing Rada- tangane Tangane meluntir-meluntir. Nggih. Rada getu kan, rada getu kok. Surabaya niku. Oh, Surabayaan beger. Ngono. Wong muridku kok. Lho, Surabaya ku beger. Biyen iku tari Bali tangane. Wah, beger sing Mon kon kurate gak keliru arek iki dadine gak karuan. Lho ya sekono iku lho ya apa rek? Iki kreasi baru iki rek. Dari tari ngremo tak oples mbek wong gegeran ngono lho. Dik, Dik. Napa, Mas? Aja nggugu nemen-nemen mbek wong. Kon iso mblakrak gak karuan iku tak periksakno nang menur jange ditinggal nduk kono. Lah kon latihan kok nggae baju renang? Lho iki kan anu pemanasan. Oh, kemelepet. Pemanasan apa? Kon sing panas. Wis ya wis padha sumuke lah. Pakai balet. Niki pakai balet sama niku baju renang. Selama dilatih kali momon nate manggung ping pinten? Oh, dukur-dukur kok manggunge niku. Oh, tau didu final. Tahu. Amal Bogotot Ado-ado. jare di panggung. Didu ku mesti pal. Oh, Oh, ngawur. Ah, nek didu niku jenenge musripa. Karnaval, karnaval. Lomba-lomba. Mas, Mas, iki omongane gak karo-karuan. Iya. Ayo wis ndang budal. Ayo kan. Tuku pakaian iki. Iya permintaanmu Heeh. kanggo pentas mben iki. Soalnya nek sampean sing ndelok lak mesti pantes e ta. Soalnya penonton golongane wong mahir tok. Aku kurang pas nek gak ambek sampean ayo Mas Ayo, budal. ayo. Ayo. Iki omahe ditinggal dak lah aku dikon ono kene pure koyo jaga omah ngono iki. Ayo dikiting lho. Kitang-kiting tok kon niku. Sampai di mana? Jothok ayo didelok. Lho kok njero kali? Eh, ngene ae. Ayo rono kon dadak-dadekno wartawan. Nandi? Nglamur lagu. Nek ya nggone iku sanggare ngono. Ngawur ae sing penting. Oh iya. Iya. Apa sih? Mbah. Aku iki lho nek ngrasakno aku tambah suwe tambah sumpek ngono. Dadi bojone Cak Momon iki lho pirang-pirang taun tambah gak karu-karuan dadakno. Delok entah. Ya apa ngene iki? Dikongkon dodol, ngewangi nyambut gawe. Gak gelem mule-mule. Kongkon kulaan, gak kulaan, gregeten dagangane gak ono tak dol Cak Momon kok. Mangkel aku. Mangkel temen aku. Atik model-model jarene belajari nari dadi guru tari lho. Kok gak iso apa-apa lho, tarine lho tari apa lak ngono. Aku mangkel ndelok. Wingenane belajar, aku iki wis pegel-pegel nyambut gawe ganuk sing rewangi dadakno. Nduk ngarepe kaca jongkir walik karo. Kapok kesleo, babah jarno. Swambatan tak juarno ae. Atiku kadung mangkel, babah tak plontir pisan tangane babah wis. Pun, mandap mriki mawon, Cak. Sopo? Lah, Lho. Lah napa kok mandap? Wong numpak wedhus kok Dik. Lho, sampean ta? Cak sapa? Cak Sapar. Iya, Cak Sapar ya. Cak Sapar, Cak Suro. Loh. Lah ya Cak Sapar lah anse. Panggil ta ning. Oh, ditambahi i ta. Panggil ta. Iya, rada Lho, kuru. aku Kartolo iki Sapar. Kancane momen. Anu. Momon. Kok iso i lho? Kan omah ta wong. Oh iya. Rada. Perapatan Heeh. kelas dipake los kabeh. Lho. Ngawur. Sebelah iku. Terus lore mang lho. Lore maneh. Nang lore keliru las. Las apa? Las listrik. Ono ae, Dik. Sampeyan awakmu iku. kulaan apa ae iki Lah iya masalah. iki lho, delok entar. Bawang putih, bawang merah lah buta ijone endi? Lho buta ijone iku sik durung dadi. Iki kesibukan sampean. Iya. Sampeyan iki ngatur. Iya, lah ya apa, Dik? Wong jaman kok ngene nek gak direwangi lho, ya apa katene? Wong lanang mana apa? Heh? Karepku lah ngono ah. Awakmu gelem ah ta ingu? Heh? Iya. Temen ta? Jangan ngomong, dah ngomong PTKT oleh bang. Lho temen ta? Aku iki ya gelem lho ya. Iya. Eh, Iki anggite gak kena iki. Gak kena iki. kok iso lho. Iki dipancing sithik nritil ae. Iya, apa lae? Gak. Isine iku Ya ndelok mangkel. sing mancing sih rek, anggite ya apa. Isine mangkel sih? karo momon aku Iya, ngerti. Iya. mangkel ancene aku. Wong lanang gak tau nguli wong wedok. Lho gak mangkel ya apa mangkel iku lah hakku ta Wis. masih aku mangkel ya gak apa-apa rek. Wis urusan- mangkel-mangkelku dhewe kok. urusan dagangan. Sapa atene sing ngatur? Urusan Kabeh dagangan. lho, Prek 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 prek. Eh, iya maklum ya. Apa? Sepurane. Sepurane lah apa sampean gak salah kok njaluk sepuro iki lho. Ngomong lagi dadi. Kon golek kongon grenik kan. Apa sih? Ya sik dadi rek. Ini aku ketek pacar sampean sing dhisik kok. Sapa? Lanang malu. Aja ta. Lho, ya apa saiki keadaane, Dik? Ya apa keadaane? Kapan? Eh kapan? Wingi. Loh, kok wingi? Gak wingi yo. Rek iku ngono Iki mang- cintaku sing pertama rek aja sembrono. Ya tapi iki mang ndolop nduk ngarepku lho. Ya apa sih? Pokok sak kaset isine ndolop. Wis gak urusan wong lanang urusan iki lho yo, sakno nyambut gawe apa ae kok Ya iso. lah Dik, ya iki lho dodol-dodolan. Iki apa sing dincep-cepno nduk? Endi sih? Sing endi sing dincep? Sing di Oh, iki ta. Wonge tak gawe model kok ngene, ketoke cek apik ngono lho lho. Tapi ini Kan lah gak ero dagangan kok encep-encep gak Digawe model-model delokan model Gak. apike ya. Duwe salon situk ayo lho, kok akeh lho. Anune mik lho cek akeh. Oh beras ya ndelok kulane, Iya, sapiro. Lho lah ya apa sih? Eh, ngono. Gak ya lek biasa 270 ya supaya glintek dolen 240 ta yo. Lho lah rugi rek. Lho engko aku sing noroki. Oh, ya wis gak apa-apa nek awakmu sing Ya tak jalukno teko momon. Lho, lah bulet ae Malia. Wah. Masa sih, Dik? Alah. Aku nek dilem iku ndredeg lho. Gak sabar iki wetone Kemis Legi. Iki roke kelandungan lho. Oh, njaluk sing cekak. Cingkrang. Ayo medeni wong rek. Ya enak. Ya coba engko dijidat. Gak maju. Matai lah. Heh, Dik, ana perlune ta awakmu iki? Ngene lho, aja kaget yo. Apa lah apa aku gak apa-apa kok kaget iki lho. Iya, kok gak ana apa-apa. Gak Lho. momon iki ora kondur wis pirang dina. Ya wis ana nek 3 dinoan, Be. Waduh mangkane. Lho, eh, mati ta bojoku? Ya 3 Lawas dina iki. iki lho, gak mulih, Dik. Gak Kok muncul telung mulih. dinane, ya apa Sampeyan sih? mesti gak ngipi kok tak takoni ya ngipi kaya iku. Gak ngipi iku aku. Lho kadang-kadang lek wong ketok-ketokan masih gak turu ya ngipi. Lah, jane pacar ae. Mau bengi turune miring apa? Aku turune mengkurep e. Iya. Wong turu kok ditakokno. Lah tiku iki pancene sumpek dari turune mengkurep. Gak. Lek mengkurep iku ngganggu kesehatan sebab paru-paru iku gak iso normal. Lho terus ya. Ngene lho, iki mang kok ambek arek sing nari mang lho. Sapa? Heh? Arek sing nari sapa? Sing arek anyar iki lho. Sapa sing ambek arek nari iku? Nining lho. Nipon Wis tak aku iki takon. Cak momon ah. Momon. Ah sampean aja ancur-ancur. Jare budal tuku pakaian, ngono lho. Lah aku iki kate gak ngomong jenis sampean niku kanca sekolah ya. Awak dhewe kan saleh, bleh, bleh. Kok iso saleh lho. Aja ate ancur-ancur. Apa sih? Lek keluarga sampean sampe berantakan aku kan eman. Lho engko dhisik ta. Sampean iku aja ngono. Cak momon ngono ya tuh tresno ambek aku tak kandhani. Wis ta. Lho aku ki ro mata hidungku mata apa? Dengan mata kepala sendiri. Temen ta sampean niku. Aku ngerti, Mbak. Gak mbojo. Tapi aja muring-muring. Wani disumpah. Disembur wani. Lho. Kok disembur? Biasane disuwuk kok disembur kon niku. Sampeyan aja ngono lho, Dik. Atiku iki wis panas Ya lho. sabar tak omongi ae. Deloken wis diobong gak karu-karuan murup dadakno saiki diobong meneh. Tapi lek iki diobong gak tau makan iki. Gak makan kok. Oh, makan. Keban ta obongen. Iya wis pokoke temen ta sampean iku ro temen ta. Gak ngene, tapi aja sampe muring-muring ya. Muring-muring lho ya. Aja gak usah tak kandhani. Engko malah daerah tinggi. Lho kok daerah tinggi apa sih? Dataran tinggi, daerah rendah apa? Iku lho sing iku lho. Oh, darah tinggi ta? Ah, darah tinggi. Temen ta sampean iki. Heh, gak mbujuk ta sampean iki. Kok behang ngawur kon iku. Kotan. Iku padha ae. Sampean gak mbujuki aku ta? Gak, aku mek omong tok. Aku mulai ndredeg iki lho, delok ta ayo. Wah, wis gak sarapan kita esuk mang iki. Ketara. Mangane ndredeg iki tak rangkul iki. Delok lho tambah nemen aku ngene iki. Saiki ndi saiki nggone? Daripada anu jrongkokno pisan ditarik. Apa sih? Wis ndi nggone iku? Iki manjare nang toko. Sampeyan gak mbujuki aku ta, Dik? Gak temenan iki, temenan. Bojo gak mulih dadakno. Iya, aku temenan terno nek ngono. Wis iki kuku ketenae. Apa? Ditutup ta. Ya wis. Gak, iki wis kukuren. Cepetan aku iki dodonan nduk ndi nggone kok. Ya teko donae kok tak dolop maneh. Ya wis, nduk ame iku ta. Mbok nang toko. Hah? Slamet-slamet iku ta. Kok ro jujukane bener? Ero wong biasa nek pamitan rono. Iya, nduk kono. Iya ta. Wis tak budal. Ri, ayo njupuk mrica iki. Kon siap no ta? Lah nyiap nopo aku? Duh, arek-arek mangan wis jam 1:30. Ya, apa iki? Wis luwe kabeh iki. Iki gak ngurus masalah panganan ya. Kalau anakku wis teko nggo panganan. Oh, ya wis. Aku iki heran delok kono iku. Heran apa sih? Kok tambah ireng ngono. Ya ngene rek sepi ya ngene iki aku. Gak tapi akal kono akeh. Akeh usahaku macem-macem. Iya iki. Kon biyen lek aku keadaan bangkrut. Iya. Lah saiki apa? Nemen. Tambah maju aku. Maju. Usaha peno iku. Akal ambek akal iku menang akal. Iya, Dik. Awak dhewe kudu sing kreatif ngono lho. Kene biyen lek dinggoni wong lek sangar iki. Sangar. Gak wani. Gak wani. Nggone gendruwo tok. Iki biyen nggone gendruwo tok. Lho iya. Kok iso gak sangar terus peno nggone iki apa cerita? Carane. Mene ra gembur ya. Iya. Iya. Iya, iya. Maksud Iya apa Pak? Maksude wong aja sampe kalah mbek setan. Lah gendruwo carane gampang elek ngilangi. Iya apa ya apa, Cak? Nyedot rokok. Rokok disedot, gendruwo nduk mburi nginceng aku. Dinceng ya? Dinceng ambek gendruwo. Aja dinceng, Cak. Apa no? Didolop ae, Cak. Didolop meneh ngono kon niku. Ya. Terus apa? Bareng aku rokokan gendruwo ngrasani aku. Ya apa? Lu menungso doyan geni jarene. Lek menungso doyan geni aku lak diuntal. Gendruwo nyengkir. Ya apa? Lan akal. Iya. Nek ngono pernah iki termasuk ya pinter ya. Berarti dukun-dukun pernah biyen dukun mesti. Dukun. Lah sing ndongone Kalimantan Tamyang Layang. Iya, iya. Pinter iku. Wong lara mripat disuwuk terus mbendul kok. Enggak tegese lak ngerti tembungane wong kuno piye. Oh ngerti, kabeh syarat iku. Ngelatih-ngelatih manuk beo iso. Wah, aduh gampang ae iku. Carane gampang manuk biyo iku. Iya ya. Cucuke dingakno. Terus Gak semune disuwek. kok gak muni. Lah wong nglatih anakku gak iso kok nglatih manuk beo. Enggak, soalnya pernah ono tulisan sanggar seni kan macam-macam. Iya sanggar seni mulane aku duwe cara ngene iki iso mangan, nglumpukno arek remaja-remaja sing duwe bakat seni. Iki le maji iki kudu dilebokno nang wartawan ya. Iki maju. Iya, nggih kejutan. Wes gampang ae kesuwen wartawan iku ngetok biaya. Iya. Isone terkenal sanggarku, aku kendat. Langsung umum ya. Ya umum sing nonton akeh. Oh, ya aja ngono. Ngene lho, ya. Aku iki kan kenalan wartawan. Iya. Iku wartawan gak sembarang wartawan. Oh iya sembarang wartawan baik. Lah sing cocok kanggo ngene iki wartawan apa cak kira-kira? Ya wartawan iku bagian sing seni-seni kuwi. Bobo. Bobo arek cilik-cilik iku. Wah, iku wacanane arek TK bobo iku. Tak dolekno wartawan seni. Wartawan seni. Sing cocok kok cek ngeliput. Iki kok ana acara ta kok. Trobos. Trobos. Trobos Jombang. Trobos kasir iku. Iya, trobos kasir. Waduh, ya potong. Waduh, Dek. Ngono kae kok. Ngomong yo nyengek terus iku. Iki kok ana fotone Momon bareng. Yo anjen iku dhek bagian iku sing Oh, golek. pelatih ta? Pelatih golek-golek arek sing tari. Iya. Ditari. Dilatih Momon arek pinter kabeh. Oh, arek kono luar Jawa ta. Jene nglatih aku. Wis ndi-ndi iku. Maju ya. Iya lah. Wis sak ngene Cak, tak dolekno wartawan ya. Wartawan ae, penting awak dhewe iki lebokno nang nggone apa ta surat kabar sing terkenal. Tapi aku yo sangu ya. Sangu maneh kon niku. Iki ku nang iki ya apa sih kok sangu wingi disangone. Lho, ndelok wartawan nek pedhok nang omahe nek pas nglipet rono-rono. Kan nyeluk tolo sangu maneh bolak-balik sangu tok. Cuma sangu tok. Lah tak sangu. Iya iki lho. Nyoh. Kon niku. Piro iki? Lho, sangu nang ndi Kupang Jaya 2000. Demo cukup. Lho yen ana Kupang Jaya. Lah. Kaget ana watu aku. Ya ngono to truk padha-padha ae. Nek aja ngono. Tambah sak 5.000 aja. Nyoh nyoh kon niku kok gremes temen sih. Iya. Jamane melok bari ya ngono. Iki peno dhuwit 7.000. Iya, 7.000. Ikhlas aku. Mas. Ya ikhlas rido. Lho repot ngono aku nek pedhok njoto dijaluk ya. Kok njaluk Sleman aja to. Iku biasa njaluk Sleman. Wah kon niku lha apa njaluk aku iku wong duduk. Lho, aku kaitane. nek majono peno usah peno cek sukses. Wani kon njaluk urip, urip. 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 Oh bareng gawe tuku sepatu ya. Tak inggat ya. Ya monggo monggo. Go sepeda motor iku lho. Aku sing sowan, Cak. Waduh anak buah. Kok tambah abuh kon? Iya, Cak. Kok nak penyakitan kon iku aku Gak. Iya, Sehat kok ya? Iya. Sehat. Gosok helm. Lah iki ambek iki. Gosok apa kon? Eh, Gosok apa? gawe kancane ya? Anu kula kiranaken keng Jawi kok sampean ngomong kok kaya encik. Iya pancen aku sik keluarga encik aku. Anu Iki- arek iki arek teko ndi? Ya sing tak latih arek. Ya maksudnya identitasnya itu harus terang. Oh, terang, KTP-ne wis difotokopi kok. Lah iya. Kok menawa ono bonus teko ngono. Bonus teko apa kok jagakno tok ae iku. Niki lho Pak Mat. Iya ya, gimana? Oh, ini KTP-nya. KTP-nya. Jelas toh? Ngesong. Jadi aku gak gelem nggo arek sembarangan jelas iki. Iya. Arek iki cocok potongane, Iya. tarik remote juga bisa. Sing apik mulete ya arek ya. Mulete. Mulet, Sumpun mulet. Mulet. mulet langsung angop ngono kok apik tambahan. Iki ya apa kok taruh sampai mulet bareng. Gak ono telepon kanggo aku. Ono mang. Tapi salah sambung ya. Gak, dipeseno. Ya. Dari mana ini? Risa jare ngono. Nggak ada di sini aku. Pernah padha Jombang jalan teman-teman. Oh Risa niku seniore ngriki nggih Pak Sa. Nggih, Biyen biyen. nduk kene. Bareng daes meledak ledeh. Meledak ajur dek niku. Lah nyebule kegedean kae kok meledak. Nduk rene biyen gak tarian dek ne Dek Risa iku gak. Apa, Pak Mat? Gak nari nduk kene biyen. Kenapa? Tukang batu dek niku melok kene. Iya. Biyen dadi Nek seniore penari ngriki. Oh, penari arek pancen all round. All round, Terus arek iki kon latih pirang wulan Jan? wis oleh 2 wulan. Lah iku lek pancen wis oleh 3 wulan, 2 wulan kok oleh jenazah lho. Iku apa tanda apa jenenge iku? Tanda Lho ujiane nang pundi sih? Ya engko nek THB. Ya. Kon niku arek SD ta apa THB SMA kok? Enggak, sik durung kamu durung ono peningkatan. Tadi surat iku lho tanda lulus iku lho. Tanda lulus. Nah, iku tok nang sanggar-sanggar kono ae iso. Lah kula niki tingkat A napa B lak ngoten. Lho ya ana klasifikasi dhewe. Sampeyan kandhani sebab Ya. sampeyan sing duwe sanggar. Apa? Iki gak ono wong andek-andek ae. Ono tapi murah Lumajang. Tapi gak apa-apa ya, sing penting sandingan ya. Napa Pak Mat kula dijak Mas momon niku dipapak kula ngene dipapak mobil. mobil, Iya. sepeda pancal. Tapi lak renes, saanane tapi renes ngono lho. Tapi kan numpak kon, ya toh. Gak apa-apa. Banyak apa wong kula disorong kaya manten sunat. Iya. Lah Awalnya sepeda. orang merintis bisa sukses itu karena soro dhisik. Iya. Ngono lho. Kawitan sepeda, mari ngono lori, kempur. Sing penting kan Sing penting sampai. sampai di tempat sih tujuane. Ah. Iya, kayak kok kasut ya sampai tekan nggon ya to. Oh, kok kasut kok kon. Ya. Padahal kon niku ngijeni lho Pak Mat. Akeh-akeh niku penari tunggal kula. Tunggal gede. Umum iki. Ya, umum ya. Anak bamu kok penari tunggal iya, segala tunggale sitok iki tok ngono. Ya, tapi kan all round. All Bisa tari ini, round. bisa tari ini. Oh, bisa. Macem-macem. Pelatihne sapa? Sing tari Banyuwangi sing anyar ku lho Mas. Arek Banyuwangi iku. Lho lah iya aku ajarono sing iku. Siapa ro jeneng kon? Sinten sih Pak Mat? Sapa? Dao. Kok dao? Dak lah ya. Arek wedok gak dao jenenge. Wong Sulabi kok. Wedok kok Sulabi kon iki apa sing ngono? Engko aku ndang latihan ya. Engko nek ana tamu-tamu ya. Heeh. Engko nek ana iku beliau datang beliau ya apa? Iya. Beliau supaya dicarikan Beliau datang. Nah, nanti dicarikan tempat yang mahir ya. Wah. Omongane iki omongane sarjan iki tempat yang mahir iki. Waduh. Kula tak ganti stayet sik. Oh, Apa maju. lho? Stayet. Pokoknya angger apa latihan ngono. Oh, lek Pak cara iki duwe sanggar ganti stayet. Lho kene carane duduk sayet lho. Trono komprang. Iya ganti ya. Ya ganti. Ya. Jadi situasinya cek permanen ya. Hebat iki, hebat temen. Oh, wis coba Tapi kamu sebagai pelatih iku sing temenan lho ya. Iya. Oh, Iki berwibawa. Iki soalnya sanggar penuh. Oh, iya. Ono elek ya penuh sing jatuh, aku ya melok jatuh ya toh. Lah, iki dalane pangan kok kene sih. Iya teko kene iki dalane pangan. Wis pangan iki. Kuwi tak perintah ku Naji, Mang. Ku Naji tak perintah. Kon. Ya. Eh, Wis ayo mulai. iya saya tanganmu sik cekle. Latihan, latihan. Lah. Jendhikamu bengkongno jendhikamu. Mas lah kok kaya wong ketring ngono. Sik iku sik jempolamu. Jempolamu, Oh, jangkut. heeh. Kurang ngene Mas ya. Ih, sampean yo. Pamit nyambut gawe nduk kene cekel-cekelan janggut. Aduh. Ini dilatih, Mang. Ini tak jawab, Bapak ini. Ini untuk beliau. Mau untuk beliau, untuk beliau. Iku keleman aja iku aku ae. Takoni pancene. Nek rincingin-rincing kono, tapi nek semok aku. Ayo Pak, iki tak latih sama. Yo, Bapak. Aduh, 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 aduh. Saya abadikan sebentar. Eh, gegeran iku. Saya wartawan. Antem gobat. Bapak kene. Wartawan. Ayo. Sik, sik, sik. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Lah nek ngono tak salto aku. Dek, iki yo apa? Dek, iki yo apa? Foto. Eh, iki apa? Sopo kon kok sing temen mbok kowe sing temen. Ini jane aku gak ngono. Aduh, aduh. Ayo. Bagus soalnya bagus. Aduh, aku diremet gondokku aku. Aduh. Ayo. Apa enggak sampean yo? Engko tak muat nduk cikar. Nduk cikar yo apa? Wartawan kok nduk cikar. Kabar. Iki gegeran kok, Dek. Pak wartawan sebentar. Ini iku yo ngono iki lho, ya apa iki Ini- Bapak? Aku wis kadung ayo Bapak, ayo. Wis gak. Ayo, ayo. Pak. Sik kok diremet gondokku lho kok. Wong gak gondok niku to. Gegeran yang kremet gondok. Ya saya petuke sih. Sik, sik, tak fotone, tak fotone. Sama cekele. Kok moto-moto ae rek? Kupinge. Lho, Iki anu ya. sik ta. Iki kagunganku ya. Kagungane latihan sing temenan, sing temen. Temen Mbak, temen ya. Oh iya sih temen. Sing temen Kene ayo. Nah. Ayo. Lho, latihan ta? Iki lho mbingket iki lho ya Allah. Kok aku dijarno lapo ganti gelut iki. Sik, Dik. Eh, gentenan ayo, perhatekno kono. Ayo. Anteme gobat. Antem. Sik nitini mari kene awakmu ni. Ayo, gentenan ta. Ayo terusno kono nek wani. Tenan ndak kok ndelok situasine sik ngene kok. Situasi. Momen nyonyor kon. Ayo. Wis saiki ngene ae abot ndi pilin, abot kono apa abot aku? Lek ditimbang abot awakmu, Dik. Pancene gedhe aku kok. Iki apa sapa sing ngusungi keluargaku kemari ya? Sik, sik, sebentar, Mon. Iki sajane sapa sih arek wedok sing teko anyaran iki? Anyaran iki apa sih? Lah sapa iki? Iki arek gang loro bojoku. Ya, Anyaran. kula niki bendoyone. Bendoyone. Bojone. Kok gak tau petuk iki bolak-balik kok iki tok ae. Delok ngono iku ya bojone gak dikenalno. Kan iku aja. Serepane. Aja nempel aku ini, aja nempel aku ae. Lah dhisik ta. Eh? Sama duwe bojo. Duwe. Alah biyen jarene gak duwe. Betul ngono lho, Mon kok. Ya sampean yo. Dek, dek, dek. Dek, iki. beliau, Dik. Kok kakan beliau kon niku bolak-balik mon. Wah, tok ae kon niku. Mati aku nek ngene. Dek Riri, iku tanggapono bojone Momon niku. Sebentar, Mbak, sebentar. Heeh, sabar. Peno ganggu nang mburi dhewe. Lho lah. Sabari. Tak damai nang, tak damai. Dek. Kok jangan di nang mburi dhewe. Tak foto, tak foto. Sik gak geger lho. Dek Sabari. Kamare tak bongkar, Dek. Oh, dek kono. Wah, kon niku untuk jamu elek to. Lah wong kon kurang ajar ngono. Kelas ana. Tak done. Sapa sing ngajak awakmu rene? Nah, warang ngono. Lah ganggu gawe aku lho. Iki bojone, Mas. Iki meracang dodol kala jengking. Iya ta, Mon? Aku ora kala jengking. Botol golongane beling-belingan lho ngono. Beling-belingan. Omben-ombenan dadi beling lho. Yo ayo ngono, apa ae? Nggih, yo omben-ombene jaran kepang barang niku. Iki berita iki gak serem lek gak geger sampe metu getih ngono. Wah, kon iki Dik, gak urusan nang aku kok. Iki sesuai permintaane wartawan. Juga pecok, Dik ya. Aja, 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 jangan, jangan, jangan. Lah sampean nek gak nurut ambek aku ya tak Ngene, Mbak, sampean sampe roh keadaan koyo ngene iki. Terus nggone sanggar kumurat berarti sapa sing duduhi? Wah, iki njaluk lho, kata sing njaluk dudu iki mang iki lho. Wong Sapari ambek Kartolo. Iya. Iki bukan miliknya si Memet apa? Momon. Momon. Lah terus Ini Wae dudung iki lho. Ngawur ae kon kok krungu bojoku tambah geger goblok iku. Kon niku nuduh sapa? Aku yo gak nuduh sapa-napa, nuduh awakmu. Kok iso? Lah jare nek Rasiana iku. Rasane ngomong apa? Jare sing dodono. Sing dodono mang. Kon rene. Iya. Salahmu kon. Iki mbules ae iki. Kamu ngomong, kamu jangan percaya omongan yang tidak-tidak. Iya. Nuduh saya katanya ngongkon Mbak ini. Lho iya, Sing ngongkon dudu aku. sapa? Kunadi. Lho. Mukji nduk Kunadi iki. Makane iki bojone iki, ngono lho. Lho iya. Oleh ngomong tak kon rene hanya nunggu bojone. Ini Mbak, saya juga tanggung jawab punya karyawan samanya Momon. Ini bukan miliknya Momon tapi arek belajar tari, Mbak. Tari. Dudu apa-apa Baik. sampean ta. Muridnya. Saya wartawan tapi Di wartawan. rencanane. Dadi sampean Wah, kon iki. Lah sampean percaya sapa sing ngobongi sampean kok iso percaya? Lho ya. Gandengane wedok momon. Kok percaya apa sih? Wis sampean dhewe sing ngomong ngono kok. Sampean dhewe tak ngomong ngono, Mak. Lali. Aku lali kaya. Ri, aja bulet iki perkara, Ri. Aku iki. Sapa sing ngobongi sapa? Ya iki wong loro iki. Saya karek mele sing iki ta sing iki. Iki mang tak obong mlebu keraton terus ngalang kok obong. Sampeyan wartawan ya, Mas? Hei, wartawan. Wartawan. Aku lebokno apa? Oh? Kon lebak-lebok tok ae kok bagian apa? Oh, ini yang tak lebokno tong. Wartawan rencanane. Rencana. Ini Mas Kartolo, ini Mas Sapari. Kualik-kualik ngedinge kualik. Tapi gak ketok wong lho dadakno kono kok. Kok swara tok ae kok dadakno. Lah kok sampe dadi wartawan iki mang. Iki lah aku sing rencana. Lah, semua itu pokal gawenya Mas Sapari. Wartawan supaya gak ditenger. Mlebu rene lek gak wartawan gak mungkin oleh. Angel. Biasa kan dilarang loro. Ini siapa jenenge bojomu lho? Anu, Mon. Lasiana. Ini Mbak Las, Mas Momon tuh saya beri sepeda motor tapi liwat kredit. Makanya tiap bulan nggak kasih gaji sampean toh. Nah, utang iki 8 juta. 8 juta. Yo. Lah bayaran iki saulane 300 tak potong 400, jadi teko ratus ngono lho. Iya ta. Lah ketekorane iku aku bolak-balik njukuk dhuwit tok kotakmu iki. Sampean selawas iki oleh kontrakan sepeda motor sampean gak tau duli ta. Aku gak tau digonceng nek mulih Gak tau duli. sepeda motor. Lah wis tau tak ngomong nuntun bareng ngono. Ya ya gak tau duli. Gak tau. Kalau ono uli titik. Wis karo gardan aku. Lah lek iki duwe sepeda motor. Iya. Kok saben-saben gak tau lek numpak sepeda. Nah, Lho endi, Mon? Di mana, Mon? Paling gak iso. Oh, aku sing numpak jempe. Di mana sepedanya? Kalau benda rupane. Ayo, sapa sing nggawa? Tak titipno. Ayo ngomong. Sapa? Koko. Lah lapo nang koko-koko iku? Ayo. Nanti, Dik. Digadekno nang omah. Iya. Kon niku Iya ta? Mati lho Dik sing macing tak utang dicokot tulo iku Dik. Sing endi sih? Lah mati dicokot tulo saiki. Oh, sing sampean tirokno meneng-meneng melontar-melontir Iya, iku ta. mati ku. Tak utang dicokot tulo terus sepedaku kok. Lah nggih wong ngono lho Wes, belajar tari. saiki Mbak Las harus sadar, jangan punya hati cemburu sama Mas Momon. Rumah tangga yang baik, kalau perlu jadi karyawan nduk kene. Tanggarku tapi tak gedekno. Aku maru ngono kene ae. Nah, iki tak bongkar mon kabeh tak bongkar mon jangan. Dibongkar kabeh. Tandur jagung. Lho. Apa Maksudnya diperbaiki gitu loh, kok dadakno. Makanya sembarang ya diatur. Ya. Itu saling menghormati. Betul. Yang makan apa? Hak asasi. Utawa visi ku lho jare wong-wong lho. Supaya iku padha. Ah. Gak sampe kok ulah-ulah. Oke, saiki momon balik nang Lasiana. Iya. Lah kon Ri. Kastine kena Kartolo ae sebentar. Lah apa dikakno? Eh, lapor ikon. Lah apa dikakno? Lapor. Iki arek kira ngoten rek lho. Aku iki gengsi. Ri. Lho. Gelem rek. Biasa sih. Tolo. Kok gendeng ta? Dari ketularan Pak Demo. Gak gelem tak kamu ta. Lah mbak iki tari wong tari tari ceketet tari apa sih Joko? Lah sampeyan ya tari apa lho? Lho lek ngono ya ayo. Lho. Wah, kon iku siap. Lah, ayo kawin. Lho lah yo ngono, enggak apa-apa, tak restui. Tak apa? Tak Masih gak Apa iku? Apa? Apa ayo? Kekno ri. Masih gak kok kekno. Iki ngono wis gutek. Tak ragati maksudku ngono lho. Ya. Ya wis ngene rek. Saiki nek ngono ya ayo mulih ya, Cak. Sepurane sing akeh ya, sepurane sing akeh temen ya. Saiki melu aku kabeh. Iya nang ndi? Nang mburi Heeh, diapakno. medusi momon. Oh.